Sendal kok ya apik men lho. Astagfirullahaladzim. Setrum ijol apa piye? Hah? Halah. Kok pacul dasku ngono. Sendal kelangan sendal lho bos, aku ijoli lho bos. Tak aku iki rong butuh kok ya. Mas kok dijoli? Sendal swalo apa lili? Iki anune apik kaya ngono iki. Jempol kuwi iso meling-meling. Ki diamplas ya, Mas. Ya ampun, Mini. Hampir sempurna kamu, Min. Apa menan nek tumpakmu CRP kocoran moto jilbaban, wah jan. Jilbaban. Insyaallah ya, Mas. Tak dungak-dungakne ndak munggah haji. Amin ya Allah. Nek kowe gelem dadi bojoku tak munggah haji. Oh, enggak. Munggah haji. Hah? Nek gelem dadi bojoku. Ping pira? Ah, sak karepmu. Timbang bojone Pak Parni. Nyopir ki mau kan anak macet es mosi kok. Ayo terus ke Cahyu. Ayo sendalku. Kau nih sendalan nggak ngene ngene gur masalah sendalnya nyonggonan. Yo rangono min. Sendal gue aku rapati apa penting buri nih sendal gitu. Tungkak nyata tungkaknya. Gak tau. Jos. Gak tau yang sawah belas iki. Lha ora duwe sawah, Mas, sampean duwe sawah ora? Kowe iki sawahmu ngono. Kowe iki aja gawe kistru. Ayo melampah tepi. Kenok golek pasaran. Bapak Haji Pardio kurang luweh setahun rong tahun nggih Pak Jilarno nggih. Pokoke donga dinunga Pak. Tanggalipun bogel bolong. Mangke kula juga teriak juga cakil boten sah nyawer. Salto ngono ya. Penting balik sangoni. Aku ku jane isin lho Min. Isin ngono Pak Haji Imam, Pak Haji Pardio ki ning ditinya ngoni bogel. Oh ngoten. Sampeyan wis disangoni to mau ya? Nggih anu kok Pak Temoto kula pun saniki omah kula pun tingkat Pak. Nggih berkahipun panjenengan kali Pak Haji Larno. Berarti rumah bersama dong. Aku saking sregepku kok kon jengklit. Sandal kula ilang lho Bos. Sandal. Murah 100.000. Mugian to berkah. Wei! Hati
Pujuk atur dumateng Bapak Agus saking Kelatah Klapa Gading. Dikata upah kehormatan menika lumantar lelagon utawi langgamipun sedaya tuhu saking Bapak Marti kang ampun gati. Lan ugi dumateng upah lenggah sugeng midhangetaken kanthi mardu martikane penggalih. Sul untuk musiti, nek mesem cahayu, ayu ne tumpo undang, hey, oh, dateng mini, dateng mini, banter keton, dateng mini, loh, mini, wacan, nadian, apa mas? Ya. Apa sayang? Matur nuwun. Nggih. Mbok lebokke neh apa piye? Lebokne ngendi? Ibarat aku anakmu. Oh ngono. Ah lebokno nggone mau ngendi, Dek? Apa sedeng? Apa sedeng? Hah? Apa sedeng? Jajal. Iya. Aduh malah gondong sinawang. Cecer lengkong lengkong. Woi. Woi, diajeng mini. Are golek gon kowe yo. Ayo rada ana yo. Ngendi? Kono. Aman ora? Ada gubuk kuwi lho. Ah, Bapak Haji Pardi. Enggak penak aku nih. Iya. Lah gawe wong. Ning bayar aku 550 iki gak apa-apa. Njaluk tambahane. Oh, gak maksudku kowe golek nggon karo aku bayar aku 550 gak apa-apa. Entuk ra ya kira-kira. Jujur ora, kowe iki sing pengalaman loker. Heeh. Kandas luas sak solai merahat. Hey, hey, oh, yuk. Pamoh aku. Aku gak mau. Jan, beneran aku ranggo sendal pas. Ranggo sendal pas. Ah, pas. Lah kok nek kena ri sikilmu piye? Gak apa-apa, sementing roh liontinmu. Masa Allah iki ra nganggo anu to iki kok ya. Ngopo to, Mas? Nek nang dinanti iki mbok nggowo. Nggowo. Mulane taline.
Pak Haji Pardio pane Bu Ajah mboten derek mesti pengin joget niki. Kawe sengsem ing pantulu manutosi roh tak pondok. Kene. Kene to. Ora kene. Lah aku pengin kene ngene lho. Astagfirullah, kene lho. Maksudku ki dipaske kene lho. Oh ngono. Heeh. Diajeng mini. Apa, Mas? Bayar aku 500.000 gak apa-apa. Pak, kowe iki rasa jerles, Pak. Kowe iki oh, bocah kuwi nek gak seneng, gak seneng. Mini iki ra apa-apaku. Tenang no pikirmu. Abrakan koyo ngene po pengen po bisa aku neraka kepepet. Ya si dasih lho iki. Tatuhu. Melampah tebing. Mini, piye rasamu tak pangku piye? Hah? Iya, aku rung sempet ngrasakne ya, Mas. Ganti perasaan kowe ya. Masya Allah. Ya Allah, ya Rabbi bareng ngono. Ya ampun, Mbok wis to, ya ampun Mbok yo aja emosi bae to yo. Yo. Kosek to kowe iki kok yo sabar lho. Lho ngapa to wong dipersani paji-paji lho kowe iki kok yo rasa nafsu banget. Aku ki, aku tuh pengen itu loh ngasih tahu Bapak Haji kalau aku tuh sayang banget karo awakmu tuh. Tuh. Kowe sanu ora ka? Yo. Kulus-kulus diskusi san ora. Wah, dileselos, disayang-sayang ora gelem, dicuekin ora gelem. Karepmu ki piye coba jar kaya ngono ki? Wi, tuh. Wes, menang. Galak yo ben sing penting kemati. Kemati ngelus-ngelus ndas bareng. Lah iya kurang apa? Nanti lulus-lulus kok malah. Guyu mawon no Bu, bayar anu nangga bogel dhewe napa no pripun? Tanggal pinten? Tanggal 30 nggih nganggur kula. Poso, poso. Poso nyang dhewe kok, Mbak. Nyang dhewe. Gak entuk apa piye? Awan posone bengi kan ya ora. Ngono. Yo teruske. Mugi antuk berkahe.